Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih lek mboten enten sing tanglet nggih kula isi mawon nggih. Mugi niki ilmu dadi manfaat kanggoipun putra-putri pun panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan mriki enten salah setunggale jamaah tasih enten 4 kali atau 5 kali dugi nggih tumut mriki. Lah niku alhamdulillahirabbil alamin pun saged ngalami sing namine perwujudan keimanan niki medal. Tapi nggih tasih dereng yakin, dereng iman sak benere sehingga fisik ini kados bingung. Lah niku nggih, maka ten mriki mboten enten tujuan perdukunan, mboten enten tujuan ngelmu-ngelmu menika, namun ten mriki kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk jamaah niki jamaahipun Allah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa barik. Nah niku alhamdulillahirabbil alamin senajan tasik dereng jelas dereng yo napa krana tasik nggih 4 kali atau 5 kali tumut jamaatan mriki niku pun saged hampir ngalami sing namine wujud keimanan niki nggih rupa ingkang sing ngalami menika. Lah niku tasih wedi sehingga fisike enten sing kados boten saged ambokan. Lah niku nggih. Monggo menika kula paringi ilmu hake Allah sak beneranipun ilmu niki nggih. Tujuan nika nggih menghadap dhateng Allah. Lah niku termasuk Mbak Khurin menika nggih mugi-mugi mawon mangke maringi nambahi keimanan datang Allah di perjalanan Allah dalam keadaan istiqomah enten dukure sadada menika. Lah niku nggih niku enten wujud ingkang medal dugi diri niki. Lek wujudipun sing lampahi nggih niku, lek kula nggih kula, lek panjenengan nggih wujudipun panjenengan piyambak niku ilmune namine perwujudan datang keimanan datang Allah. Senajan ten mriku enten dulur 4 5 badan nika niki adang ari-ari kawan apa nika ten mriki mboten krana ten mriki mung kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados sing ten Jawi nika nggih leres niku bener krana nggih sing ten Jawi mriku. Lek ten mriki mboten. Kita kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten perwujudan diri niki wau ingkang dikeluaraken dhateng Allah. Lek mboten semerap ilmune nggih wedi. Karena kita 500 tahun yang lalu terdoktrin bahwa yang keluar itu adalah ruh perwujudan kita ini. Sanes niku sifat sing wingi menika kula pun jelasaken. Sehingga enten sing medal niki wedi mati. Wedi mati. Krana enten sing ketinggal wujud iki medal ten pundi menika wedi mati. Krana kita terdoktrin oleh orang-orang gen jahiliyah yang merusak sebenarnya ilmu-ilmu Allah melalui wahdatul wujud pribumi nika. Wali-wali Allah niku lha niku. Lah niku medal diperjalankan datang Allah menawi Isra Mi'raj, menawi diperkenalkan datang seluruh dunia niki, termasuk panjenengan dilampahaken datang haji hakikat teng Ka'bah mriku. Tapi Ka'bah zamanipun Nabi Ibrahim, mongko menika wujud keimanan niki sak alam donya niki nggih niku mung nggih sak jengkal ngoten mawon. Sak kilan ngoten mawon. Krana mboten perlu kendaraan apa-apa teng mriki. Maksudnya ten nggih seluruh dunia niki termasuk ten Arabia mriko. Nggih lek fisik kita umroh butuh bayar. Berapa juta sampai jutaan nggih. Mung selawat niki sing dadi kunci utama saged panjenengan diperjalanaken dhateng Allah. Teng mriki niki wedi. Enten sing medal ulung kok aku iki mati, kok aku iki ngene gak balik. Lah niku nek mboten semerap ilmune. Namun tingkatanipun keimanan niki Allah ingkang semerap.
sehingga diri ini nggih niku mau wedi krana mboten semerap dalane, mboten semerap ilmune, mboten semerap carane. Carane nggih selawat niki nggih ilmune nggih ten selawat niki wau wis pokoke panjenengan lampahi istiqomah sing jam tepat nggih jam 5 sampai jam setengah 5 sampai maghrib niku. Niku lek mboten semerap ilmune nggih ngoten niku wau wedi mati tok, wedi gak balik. Lek ru sing medal jelas niku tiange pejah. Krana niku perwujudan keimananipun panjenengan lek mboten ngertos ilmune, nggih mboten napa-napa. Enten sing medal tapi mboten sinkron kali fisik niki. Sehingga perwujudan keimanan ini ingin ibadah kepada Allah, fisik ini lari untuk melaksanakan nggih niku wau kesibukan rumah tangga menapa lek tasik bujang bal-balan nika. Nggih termasuk Bunyai Maktuha menika sing gadah pabrik niki nggih ngalami. Seperti ngoten niku. Niku enten mursyide, enten gurune tapi ten mriki mboten usah mursyid. Mursyid panjenengan selawat. Bunyai enten mursyide, enten gurune sehingga ketinggal di dalam dirinya perwujudan ini keluar. Menawi waktu niku nglaksanaken haji menawa umroh ten Mekah menika kepingin megang Ka'bah napa ngoten nika enten sing medal sehingga beliau berkata iku kok metu ngono waktu niku nggih sampingi kira paham kula nggih engko aku mati engko aku ngene engko aku ngeten niku enten gurune enten mursite sik saged ngoten kula kali panjenengan malih niku berapa kali Bunyai Maktuha seperti itu. Masone nggih ngoten sing lenggah ten mriki. Lek Bunyai Maktuha panjenengan mboten semerap tiange nggih dereng kepanggih. Mugi-mugi Allah mangke naktiraken sampean kepanggih mugi-mugi mawon. Masone nggih ngoten lek masone niki kan sampean semerap nggih. Anggota Makmil Surabaya Pengadilan Militer nika. Nggih ngoten. Ecoh ngelampahi istiqomah dateng Allah enten sing medal. Enten sing medal niku bingung kian. Kados digweceli kados munting-munting ngoten. Niku Pak Soni, tentara niku nggih. Kados ngoten. Krana nggih dereng semerap ilmu sing sak benere napa ya napa kula mboten ngertos. Tapi kenyataane Pak Soni ngalami kados ngoten niku bingung kian. Niku nggih. Niku Pak Soni Bunyai Maktuha nggih kados ngoten. Enten sing medal wedi, sampai wedi mboten balik wanu wedi mati ngoten lho. Sampai ditanglet-tanglet dateng mursyid kula ngalami ngeten-ngeten. Tapi nggih ya napa lek kula cerita niki. Pun mboten diceritakaken mawon nggih. Masalahe mursyid niku nggih menungso. Enten belinge, enten goroine nggih. Lek kula sanes mursyid, sanes ulama sanes kiai, sanes sinten-sinten kajenge nggoroi panjenengan olah napa kula niki. Angsal napa kula niki tambah mboten karu-karuan lakan kula. Ancene kula sanes sinten-sinten. Lah niku wau Pak Soni nggih ngoten, Bunyai Maktuha nggih ngoten. Keimanan beda-beda menika kejadian nggih pun beda termasuk nggih panjenengan. Termasuk nggih Mas Wahid niki ngoten. Sewaktu ngalami Mas Wahid enten sing keluar. Lah niku mboten semerap ilmune, akhire Mas Wahid nggih mlajeng wedi mendhet sepatu bal-balan ten lapangan. Dadi perwujudane keimanan iki mlampaki ambek, mboten sinkron kali fisike akhire nggih nglampahi kados biasa nika. Krana mboten semerap ilmuhe termasuk Mbak Kurin niku. Kala wingi nggih, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin mugi-mugi sejelas niki ilmune pun Allah sing hake Allah sak benere sampean lenggah tegak ngeten nggih niki lunggune pun lenggahe Sunan Kalijaga sampean tegak ngeten sampean wiritan mangke Allah ingkang maringi panjenengan pengalaman nggih niku wau sampai medal perwujudanipun panjenengan pun wedi mboten mati niku ngoten sanes ruh. Niku namung sifat keimanane perwujudanipun panjenengan ingkang lampahi nggih panjenengan piyambak. Soalnya kan enggak ada nyawanya. Napa? Soalnya kan enggak ada nyawanya rasanya.
Nah itu terjadinya kados ngoten menika lek mboten semerap ilmune nggih ngaruhi fisik niki kados agak berhenti sedikit napas niki agak mboten eco ngoten tentang fisik niki krana mboten semerap ilmune sak benerane. Lah niku lek panjenengan semerap sak benerane mari ngeten niki nggih ilmune kula sampeaken sampean lenggah tegak berdiri huruf alif sampai tegakno dateng Allah. Moko menika alif niku anak Allah Ahad. Tapi tidak 24 jam saat tertentu. Nek Allah maringi ilmune mari kehendake panjenengan semerap ilmune mboten ngaruh ten fisik niki. Tetep panjenengan dilampahaken perjalanan sampai Isra Mi'raj sampai selesai. Nggih, mboten kados niku wau sing kula critakaken Mas Wahid niku wau. Mboten semerap ilmune kejadian ngoten nggih dhewe-dhewe sifat perwujudan kadang budal ten mriku dibudalkan datang Allah. Fisik niki mboten mampu nerima melaksanakan sing kados biasa akhirnya nggih mboten dados ilmu. Nggih mboten dados ilmu. Nggih tapi mboten pecah mboten ngenten ngaruh napa-napa. Mangke dateng Allah diparingi malih. Kula ngoten niku berapa kali, berapa bulan, berapa tahun atau niku menjalankan kados ngoten niku wau. Tapi lek pun lami-lami alhamdulillah rabbil alamin niku datang Allah saat boten sinkrone awak niki kali keimanan wujud keimanan ini lalu dijadikan satu oleh Allah. Fisik ini lemah lunglai tak berdaya sehingga tidak bisa melakukan yang rasa ketakutan fisik ini mau keluar dari tempat istiqomah atau gimana. Niku mboten saged didiamkan oleh diri maka niku kula sampai akan datang panjenengan lenggahipun sampai ngetenaken tegak berdiri lek enten sing kajenge medal senajan panjenengan iki mangke semerap perwujudanipun sifat keimanane panjenengan piyambak sampean pun wedi sampean lakoni mawon sampean selawat mawon mangke didiamkan diri panjenengan maka sampean jadi saksi ada yang di dalam diri ini diperjalankan datang Allah nggih termasuk Isra Mi'raj. Nggih pun jelas napa malih Mbak? Nggih pun wedi niku sanes ruh sing medal. Lek ruh sing medal niku pecah. Tapi niki mboten perwujudan sifat lek enten mriki sifat keimanan. Lek melalui kanuragan, melalui perdukunan niku nggih niku wau dulur 4 5 badan. Nggih niku wonten perwujudan kita niku mungkin 7 atau berapa dengan fisik ini. Nah niku monggo panjenengan mangke cukup mawon berpedoman kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo menika Islam yang sesungguhnya adalah dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanes Nabi sinten-sinten. Sanes Nabi Khidir, sanes Nabi Sulaiman. Kasatos panjenengan sing saged nglebetaken swarga. Panjenengan sedanten menika cukup Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guru-guru nika mboten saged panjenengan kula goroi. Termasuk mulai Nabi Adam sampai Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih para Nabi Adam sampai menisor menika kepingin dadi umat Kanjeng Nabi niku rahasiaipun Allah. Kepingin dadi umat Kanjeng Nabi kok malah kita niki sebagai orang Islam umat Kanjeng Nabi kepingin kepethuk iki mboten usah mangke panjenengan dikepanggi iki ambek lek panjenengan kepingin nika kepingin meniki mangke kepethuk niku tipu daya laknatullah. Nggih pun jelas nggih dadose perwujudan yang keluar dari dalam diri ini sanes ruh niku sifat cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.